Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dulur-dulurku kabeh. Alhamdulillah kelihatannya terang bro. Kalau jam 3 ini. Nah, ini aku ada di sepanjang jalur biasanya untuk rame gawe iki. Gawe wong dodolan takjil bro. Dan aku kebetulan ki mandek di Gerai Es Podeng dan Es Teler. Gerai Es Podeng Es Teler itu letaknya depan kantor pos Kecamatan Langanceng ya. Loh. Atau di depan SD Kenorjo 1. Oke, wonge iki lagi dodolan bro. Salah satu opsi bro, monggo bro. Jadi nang kono kae mau ngedoyo jalan ke arah utara iki petuan Yama. Yama kau dari mana mas? Dari mana kamu? Tumbas Galon. Terus? Kalian beli es ya? Ngabuburit. Ngabuburit. Iki jane kok wayahe. Kau es ngabuburit. Lah kok rame mas? Rame terus udan ya? Iya. Ah, coba bro, tak spill lokasi bro. Sesuai namanya Es Podeng dan Es Teler. Kamu pesen es apa gimang? Es teler. Es Teler. Es Teler ki satu porsi pinten pak? 5.000. Satu porsi 5.000 ya? Nggih. Tapi jenengan teng mriki sampun ndeng lho, Pak. Teng mriki sampun 3 tahun. Telung tahun terus anakmu sak muraku lho. Iki gare kancaku, Bro. Ini namanya Ceret. Ini Ceret ae kan Ceret. Lah gambarnya mantap. Awasnya sih kok. Ceret. Omsetnya bagaimana? Ya ya, masih ya. Alhamdulillah penglaris. Alhamdulillah penglaris yo. Ye. Cukup ya? Pokoknya selama posoan ini piye? Terkendala oleh cuaca ya cuma ya. Terkendala cuaca. Pokoknya ada udan ya alhamdulillah Rame, entek. habis Maksudnya sebelum buka puasa mesti entek ya. jam 5 maksimal. Setengah 6. Tengah 6 maksimal. Setengah Ya 6. alhamdulillah. Oke. Yo bro, salah satu iki seneng kiri akeh. Iki engko deluntar rawame depan dinas sepeda. Ya tak takonan iki ning kene molen barang iki. Iki enek molen juga. Sore Mas. Masih mulai kan masih goreng-goreng ya. Mulai persiapan, Ah, mulai menyetok. mulai menyetok ya. Nek gak udan rame pol jan ya Mas. Ya alhamdulillah. Tapi nek kayak beberapa hari arep anu udan piye Mas? Iya tapi aku pas libur. Oh, ndilalah ya. Pas libur aku. Pas libur. Iki sepanjang jalan Kenorjo bro akeh. Apa iki enekan wong dodol takjil. Tapi Mas iki sering nang kene kok masih gak poso kan drakole nang kene to ya kan? Maksudnya wis stay nang kene. Iya menetap di sini. Wis dadine ora pas posonan tok, wis masih wis suwi nang kene. Cuma jarang ke anu. Ya hampir 2 tahun. Hampir 2 tahun iki. Ya nek molen Ya 4 rasa. 4 rasa. Ini mau lentok. Jadi molen 4 rasa rasa apa? Rasa yang pernah ada apa rasa yang pernah tertinggal? Apa Rasanya ada coklat. coklat, Nah, selai nanas kacang selai nanas, hijau. kacang hijau, telo. Ya, betul. Yang penting aja takok rasane tonggolmu lho ya. Gak enak. Iki masih suwi asli sampean di Mas? Jati mas. Karangjati. Ya. Nang Karangjati lho teko kene iki tulung. Duit lah bos. Jane nang Karangjati ya mungkin kanggone Mas mungkin terlalu padat ning daerah kono. Kono sekalian bakul. Ya memang sebagian ki semuanya rene Mas. Iya. Ah, Kono ini. kebanyakan apa bakul konsumennya dikit. Beda karo ini. Monggo bro yang mau pengen kletikan molen nang kene bebas ki arep tuku piro ae nang kene. Bas. Oleh. Kowe duwemu dhuwit 1000 kepeksa Mas Iya, aku duwene soalnya. 1000 didoli. Bijian soalnya. Didoli nang kene los ki. Wong iki santai nang kene. Santai. Wah, selama cik dhuwit nek, selama wis cik mbok bayar dhuwit lho. Kei. Kowe kepepet to rene Mas, njaluk loro ya dikeki. Ya tak baik. Nang kene wis enak, Bro. Kono. Panjang jalan kowe, set. Es Podeng dan Es Teler nggone Sri. Karena ndi kae mulai. Jadi nanti setelah ini banyak sore hari masih banyak lagi tambah lagi bro neng kono kae, neng kono kae, neng kae. Jadi monggo teman-teman yang pengen mampir nang Es Podeng dan Es Teler di tempatnya iki monggo, oke. Monggo. Ya nek nomor teleponnya kok gaenan serius kok mbok dolanan, Mbok.
WA nih ngawur ae engko. Bro. Nih. Oke. Nah, kita mau barki arep tak ngunjungi doyok delut ya, oke ya. Semoga dagangan hari ini laris. Amin. Semoga hari ini lancar. Ora udan wis urung sampai maghrib wis entek ya. Amin ya Allah. Aku tak lanjut ke tempat Viga. Ayo. Nah, kita lagi ada di pusat algoritma Kenongorejo yang viral dengan ayam apa ya? Ayam crispy-nya iki le seneng nak ding tak semangat bro des. Geres karek kurang 3 jam lah semua deh. Oleh pesenan iki lho garap. Alhamdulillah. Dapat orderan dari mana lagi kamu? Dari Mas Sugeng kan ngolehno ning pondok engko. Dari Mas Sugeng, alhamdulillah berkah barokah Mas Sugeng, rezekine berkah barokah juga buat doyo. Oleh apa wi nganu deh. Nggih. Kotor. Dapat 105. 105 geprek. Enggak, anu ayam 10.003 tapi 105 engko kon nyerahno ning pondok. Berarti 100 piye hitungane? 105 paket ya? 105 kresek ya? Yo iku kok 105 biji. Monggo Mas, 20.000. Nggih. Ayo lho. Alhamdulillah. Iku ndi? Oh, sambel nyut. Lho, doyo wis Yang ready. 10.000. Ready. Kok ndi, Nge? Kondi. Kilo ngeten lagi 10.003 ra kok. Doyok racikan ready nemen. Doyok racikan ready nemen ya bisa. Oke, cuaca lumayan lah. Lumayan ora anu. Muga-muga ora udan, Bro. Jangan kan iki wis ngene iki. Ready nemen doyok. Alhamdulillah doyok dapat order. Iki gak enak metu ngedar po nggih. Kok gak urung tangi liburan. Lah poso terus turu tok terus dino betah ya. Betah to. Eh? Betah aku yo betah. Turune kaya sapa? Coba. Amet lah, sapa cilik Dik? Aziza. Aziza. Ngeten Mas. Sisa kuat to. Bisa kuat to ya ya ya. Kuat to lak ngono. Ngono tok ya. Ngene iki ya. Ngene iki berkegiatan ret anu pong. Mbok ngene iki delok bakulane kancane wis bakul porong ya Pak. Ya. Yo. Wis bakul porong didelok dinceng kok kono malah turu ae. Porsi 5.000, porsi 5.000. Yang 5.000 sing sini lho. Jero. Itu. Ini versi 5.000, 10.003. Yang bawah adalah kulit. Oh, jelas no. Oh, sorry pesanan. Lah biasanya doyane kayak kulit ngono, Bro. Iya, wis tarah iki tak sengaja gak tak unggahno ning dhuwur iki nggo gara pesenan 100 punjul kuwi lho. Loh, yo ngono wis jamono sik to. Kalah salah Terus gitu iki lagi nampani bar WA dedit kowe rene ke Mbak Farah pesen 12 porsi. 12 porsi. Yo, Geprek. prek. Tapi setengah 5 engko oke, aku ya tak oke nih kok ya Oke terus ya. Kena kewalahan oi udah. Pokoknya ya oke aku. Oke terus ya. Pokoknya kerja ngarek muni oke. Betul. Pokoknya kudu ngono ya. Bakul ora oleh ngomong aduh gak oleh. Gak koden nyelehno rezeki. Aku cuma ngene lah umpamane wis kakean yo. Sok aduh Mas. Sesuk ya. Wis kakean sesuk yo ngono aku yo ngono. Berarti nek iku nek ngene Bro nek wis ngono kuwi berarti kodene 3 orderan wis budak. Dadi cara ibaratnya dia ya mengukur kekuatan diri, yo kesel ya kesel ngono ya. Bro. Anu. Cara kon ngolah 20 kilo nu barang wis gak mampu. Lah mampu, Bro. Dadi Soalnya- soalnya akeh diwini doyo. Cara Tapi cuma lah ayam insyaallah lah ayam tok. ayam tok insyaallah ya sih. Nah, ayam goreng kuat. Tapi iki minggu iki full pesenan aku. Terus full pesanan ya. Full pesanan teman-teman. Alhamdulillah. Doyo. Tapi semangat. mulainya Rabu, Kamis iki wis full, wis di booking wong Iki bantakan. apa to ya? Iki lagi Iya. minggu. Senin Selasa apa ya? Dan Selasa sih longgar. Masih ada slot ternyata Senin dan Selasa teman-teman. Monggo yang mau bikin doyok repot.
kerepotan doyok ada rezekinya doyok, Bro. Wes sebenarnya teman-teman terima kasih iki engko timbangan ngurus saya doyok bendal. Dek pirang menit to? Iki cepet ya, tak sambung ambek engko ya. Terima kasih. Jadi iki saling berbagi, saling apa ya? Berbagi keceriaan malah ngene Adi. Iya to. Ngene iki melok ngancani kowe masih sering rusuh ya? Ya, lah aku gak dirusoi ngene. Iya. Ya cuma ngene iki yo gak merasa dirusoi aku. Enak kancane ngobrol malane. Enak kancane. Lah, rusoi iki Iki telepon, nek kon ngeterno. Nah, wingi rusuh. Padahal wis diomongi gek nek motor gak percaya jerene karo kanca. Oh, ngono. Kene ngrusoi neh wi misale ki tak pateni, tak uripno, tak pateni, tak uripno. Enggak, Bro. Aku gak merasa dirusoi Caca iki. Caca iki rene aku malah seneng soalnya aku kadang lak yawen iki dhewe. Engko sore paling bojoku rene iki setengah 5. Setengah 5 lagi rene anakku. Jadi lah jam-jam yawen iki dhewe karo bakul es teh. Kok juga melindi we. Kare kalau rasa Ingatane arep bakul es. rasa kemelindi we. Alah. Alah kemelindi. Aku ki gak oleh kudu kemelinti dino niki jerene. Ngono ya. Heeh. Oke. Lah aku lemes jerene. Cok. Malah dipisui wong aku. Iki kudu kemelinti dino iki gak oleh. Pokoknya doyok harus setika melinti. Wes bro iki mangkul. Vlog karena kita sambung dengan vlogku pas kita mereview yo ikut cara masarno mayokno dagangane sebelah kono mang koncoku juga. Lah kita tak bablas nang doyok. Nek doyok ki wis karena wis apa ki jenenge wis terkenal mendunia dadi ini aku gak kuatir. Rene iki mek tak takoni tok ngene iki guyon-guyon tak jak ngobrol. Selamat bekerja, Doyok. Siap. Semangat. Semangat Teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.